sepinten kalpatanipun ingkang adipun sumantri kula ingkang nyuwun Sang Prabu. Abi Yayi Citrawati tujune siadi ngemutake kelawan panjenenganing ingsun yen ora mesti kejawasan Sumantri. Sumantri wonten timbalan iki ngandhani Sang Prabu sepinten lepat kula diagung pangaksama paduka Sang Prabu. Ora dadi ngopo nanging panjenenganing ingsun kepengin mangerteni apa to sababe kok nganti jeneng sira nantang peperangan nantang Bandayuda karo panjenenganing ingsun. Coba saiki matura jroning atimu ana gegambaran apa Sumantri? Asembani kula sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksama paduka Sang Prabu. Pramila kula mantun ngaturaken nawala penantang dhumateng paduka Sang Prabu boten wonten ceceking manah kula menawi kula menika cumantaka kepengin mameraken kaprawiran nanging labet anggen kula ngreksa kawibawan paduka Sang Prabu. Sumantri wonten dawuh sadapapa sira matur yen to sira ngreksa kawibawaning Narendra. Sinuwun paduka menika Narendra sampun ngantos gampil nampi pisungsungipun para kawula. Sampun ngantos paduka sinuwun menika namung nampeni inggih menika pratandha panungkul sarta Narendra ingkang boten kersa magang damel. Kula aturi ngeti menawi para senopatine negari menika inggih anggadhahi kadigdayan sak boten-botenipun Narendra inggih kedah ngetingalaken jiwa kaprawiranipun. Pramila paduka Sang Prabu sengadi kula tantang Bandayuda menika estining manah supados paduka Sang Prabu ngetingalaken dhumateng kaprawiran menawi Prabu Sri Arjuna Sasra menika inggih Narendra ingkang sekti mandra guna darbi kasekten minangka Sumantri ya saka jubluk panjenenganing ingsun. Ingsun ora ndungkap kelawan apa kang dadi sedyanira Yayi. Kawula nuwun inggih syukur mangayu bagya sekti jumuru. Ya, sejatine senjata cakra kang sira tamakake iku pusakaning pun Kakang. Rikala semana diasta dening Kanjeng Rama Prabu Natawirya bebarengan kelawan ingkang Rama yaiku Paman Remban Resi Suwandani nalika palakrama. Senjata cakra iku mau kinarya nyirnakake Prabu Mangliawan satemah ilang wujuding buta dadi gunung. Nanging rikala semana durung dikundurake selak Kanjeng Rama murut kasidhan jati. Inggih sinuwun estanipun Jata Cakra Baskara menika sesarengan pasuwitan kula. Janjanipun kinen ngaturaken kinen ngunduraken dhumateng paduka Sang Prabu. Ya, Yayi Sumantri nanging pusaka senjata cakra Baskara wis daasta. Pun Kakang nelakake nedha nrima dina iki siadi bisa mboyong Yayi Citrawati dadi garwaning pun Kakang. Dina iki sira ingsun wisuda jumeneng dadi Mahapatih ana negara Maespati patih jero. Kakang Patih Surata minangka dadi patih njaba. Sira Yayi Sumantri tak paringi tenger saking ana Patih Suwanda. Ngaturaken genging panuwun sinuwun Sih Wilasa ingkang paduka paringaken dhumateng jasad kula. Kula kawisuda jumeneng dados parangka ing Maespati pinaringan tetenger Patih Suwanda. Mantri Yayi sinuwun keparenga kula munjuk atur. Iya, Yayi Ratu kepriye? Sinuwun sasampunipun kula tumugi wonten negari Maespati nanging ngaturaken kauningan
wonten kelangenan kula ingkang taksih kantun wonten gari magodo. Sira darbe kelangenan apa? Inggih menika wujuding taman ingkang winastan Taman Sri Wedari. Menawi saking menika sinuwun supados Taman Sri Wedari menika dipun puter dipun lepapanipun nunggil kaliyan kula wonten negari Maespati. Namung panyuwun kula srananipun anggenipun muter Taman Sri Wedari dumateng negari Maespati saking Magodo. Sampun ngantos gogrok godhongipun alum sekaripun sarta pedhot oyotipun. Sumantri wonten dawuh tindakno ngestaken dawuh paduka Sang Prabu. Susah aku yo ngrasake melu sedih iki, Kang. Kurang apa to wong ki mbok duweni rasa panarima. Wong ki nek wis kelakon penjangkane rampung jejibahane terus entuk nugraha kudune kowe iki rak ngaturke penuwun karo Gusti sing gawe urip. Jare menungso kon pinter ngucap syukur. Ngopo kok kowe isih ketok susah hatimu? Sukasrana piye? Ora kaya dina iki, Yayi. Nadyan rikala semana aku kadhawuhan mboyong putri Magodo Dewi Citrawati. Siyadi uga melu mandang gawe. Abot kaya ngapa disandang nanging abot dina iki. Neng apa meneh? Kowe dikongkon apa? Yayi, sakwisi Dewi Citrawati kagarwa dening Sri Arjuna Sasra jebul isih ana kelangenan sing keri ana negara Magodo. Kelangenan apa kuwi? Wujude taman ingkang aran Taman Sri Wedari. Kuwi kelangenane Kanjeng Ratu Citrawati kadhawan muter dilih marang negara Maespati nanging aja nganti gogrok godhonge alum kembange pedhot oyote. Piye Sukasrana? Lah kowe bingung to, Kang? Mesti kowe ora iso. Ya Sukasrana pun Kakang rumangsa. Jibek yasing pun Kakang aku kudu kepiye Sukasrana iso meneh iki ya, Kang. Aku rak wis bola-bali kandha to karo kowe. Wong ki aja gumendhungku malungkung, aja dumeh. Aku jane ngandhane wong liya ki jane sing tak kandhani iki malah kowe iki, Kang. Aja dumeh, kowe bisa rampung pakaryanmu. Karepmu mono, kowe rak pamer, kowe rak umuh. Lho, aku dutane Sri Arjuna Sasra. Aku iso ngrampungi gawe. Aku iso ngalahke Ratu Widarba, iso mboyong Dewi Citrawati. Lah kowe ora duweni rasa panarima, ora gelem ngucap syukur, malah ratumu mbok tantang. Ya to? Jroning atimu kowe nantang karo Prabu Arjuna Sasra, apa kira-kira iso ngalahke aku. Lah kuwi lho, Kang. Sing diarani aja dumeh ki ning kono, kuwi aja dumeh, kowe iki digdaya. Menungsa ki rak winates to, Kang. Lah nyatane piye kowe kecoba tenan. Kowe dikongkon karo bapak Resi Suwandani kon baleke senjata cakra, ora mbok baleke mbok tamakke. Lah apa tumomo wong senjata cakra karo Arjuna Sasra nyawiji.
Ora sida tumama malah kowe diajar dening Prabu Arjuna Sasra. Lah kowe ketandangan tenan. Bareng kepepet ing lelakon kowe menggo ndalan. Kowe ucapmu jare ratu ki aja mung seneng nampa pisungsung. Ratu kudu ngetokake jiwa kasatriyan. Ora padune ucape wong kepepet. Jane ora ngono kan. Apik wong ki kepara ngalah. Lah bareng saiki kowe kecoba ngene iki. Kuwi jane Prabu Arjuna Sasra ki nyoba karo kowe kan. Kowe ngerti apa ora? Sapa sejatine? Ora ngerti to. Kae Sang Hyang Bathara Wisnu nek niat Arjuna Sasra ki mung kedhet ngono wae. Oh, Taman Sriwedari ki ucul mesti bablas Nyang Mahespati. Nek yo mergo arep neter karo kowe meneh. Piye saiki kowe? Sukasrana piye? Yayi pun Kakang ora bisa tumandang. Lah ora iso to Kakang. Kowe bisa ya. Wis nek perlu kowe bali yo matura karo Sang Prabu Arjuna Sasra. Aku sing muter Taman Sriwedari, paribasan ora mung nganti dinan-dinanan, nanging sak kedheping netra bisa kelakon. Wis kowe matura karo Prabu Arjuna Sasra. Tak tandangane, Kang. Taman Sriwedari ingkang mapan wonten negari Magoda yektine iku dudu Taman Sriwedari, yektine iku Taman Candra Kirana. Sinten ingkang ndarbeni tan asaran kejawi amung Bathari Sriwidawati. Yektine Dewi Citrawati ing mriku titisen Bathari Widawati pramila datanapa mokal kalamunta. Sri Arjuna Sasra kelampan garwa kelawan Dewi Citrawati. Sukasarana ya Sukasrana kala semana minangka sesulih Bambang Sumantri. Tumalorot saking Dirgantara bedhol Taman Sriwedari ya Taman Candra Kirana bablas wangsul dhumateng negari Mahespati. Niyan seswa matur Sang Mahayogi
Sang Wipra kadiparan Matri ingkang prato inggih sinuwun kula ingkang sowan priye Yayi Suwanda anggonira nindakake jejiban muter taman Sri Wedari sinuwun berkah pangestu paduka Sang Prabu sampun kelampahan dinten menika mapan wonten lebeting Datulaya negari Maespati kawontenanipun taman Sri Wedari kadangipun Kakang Yayi Patih Suwandaya yen to pancen mengkono banget panarimaning sun Yayi Ratu Citrawati wonten tindalan ingkang adhawuh sinuwun coba Yayi titi priksanen apa ya bener yen to iku taman Sri Wedari klangenanira inggih sinuwun mislaken dhateng patrika Bapak tadi iki cek opo iki? Gesang kula sinuwun. Piye Yayi Citrawati kok tawang-tawang tangis apa ana cacate? Sumantri nggone muter taman Sri Wedari apa ana kanggo grog godhonge alung kembange sarta pedhot oyote. Boten mekaten sinuwun. Menawi sedayanipun boten wonten cacatipun namung kemawon sinuwun mongko padatan. Taman Sri Wedari menika sae nanging kenging menapa sak sampunipun wonten Maespati kok dados madyaning taman wonten buta bajang tilem wonten mriku sinuwun kula ajrih kula gila sinuwun. Sumantri wonten dawuh sinuwun. Apa pancen niat batinmu kuwi nyikara kelawan Yayi Ratu? Nyatane manut aturi Yayi Citrawati jroning taman tengahing taman ana buta bajang kang turu wujude gegilan. Sumantri aja wedi kangelan tumuli paten ana buta bajang kang ana taman kuwi Yayi. mandek nangu yase yan Sumantri eling wewentean dawuh pangandikanira Senananata ngunus
pusaka ligan kinen nyirnakaken kelawan buta bajang Grawekasan Bambang Sumantri sampun anyekta kalamuta punika ingkang ngrayi Dyan Sukasrana. Nadyan nampi pusaka ligan nanging kanthi daleweran punang wasta ingkang mijil saking netra. Nyabrang lelakon kang kaya mengkene Sukasrana. Ora to kang kowe iki bola-bali kok jer sedih, bola-bali kok jer nangis, susah. Kowe iki bocah lanang kok gembeng kok cingeng. Ana ngopo to Kakang? Sukasrana ayo bali wae Sukasrana. Ayo bali menyang pertapan Nguntara Nadi. Wis aku ora suwita karo Prabu Arjuna Srasasraya wis. Ayo bali Sukasrana. Aku ora iso pisah karo kowe Sukasrana. Ora to Kang, kowe iki mbaya aja bingung atiku to. Lungguh sing kepenak eneng apa ngono lho. Sing cetha Kang. Ado-ado saka pertapan mongko kowe budalmu arep golek pasuwitan, golek piwulang. Kaprajan wis kelakon gaweamu ya tatas tuntas isa mungkasi kowe jumeneng dadi patih. Lah kok malah kowe kuwi nangis glulu kaya ngisi-isine Kang. Eneng apa Kakang? Sukasrana apa Kang? Kowe mau turu ana madyaning taman. Iya Kang. Persajen wae aku kesel Kakang. Awakku sayah ora keneng tak ampet. Terus aku iki turu aku ngloso keturun jane aku ki ya ngerti papan iki dudu papanku. Ning kepriye to Kakang? Wong nyatane aku ki ya kesel sayah tenan rasa. Aku ngritak leye-leye bablas keturun. Lah ning apa? Sukasrana iki mau siadi turu ana tengahing taman kapresan kelawan Kanjeng Ratu Citrawati. Kanjeng Ratu Citrawati muwun ana ngersaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra. Banjur saknalika duka Prabu Arjuna Sasra ngasta pusaka ligan iki pusaka keris. Aku kadawan nyampurnakake, aku kadawan nyirnakake karo Yayi Sukasrana. Aku kudu kepiye Sukasrana? Kuwi to jalarane. Iya Yayi. Mula saka Yayi Sukasrana bali wae Yayi menyang pertapan wis aku ora suwita ya wis. Ayo wis migati aku nyawiji karo Siadi. Aja ngono lho Kang. Kowe iki satriya lho. Kowe kuwi satriya diperintah karo ratu. Nah, neng kene iki Kang tak kandhani yo. Lah yo neng kene iki jenenge tumanjaning piwulang katresnan apa kewajiban. Lelakon loro iki ngebot-boti wong urip, ngebot-boti ati.
nek kowe ngeboti katresnan ya kuwi mau kaya tembung mayu mulih bareng karo kowe. Mergane kowe tresna karo aku, ora ngono to? Iya, Yayi. Nah, tegese nek kowe ngeboti katresnan kowe cacat kasatriyanmu. Ana satriya diperintah karo ratu kok leda-lede ra ngrampungi gawe. Peda apa kowe entuk karungban diwisuda dadi patih ana ngersaning Ratu Maespati. Pati Prabu Arjuna Sasra Patih Suwanda. Lah kok nganti kowe mung mulih beruntung rak yo elek banget to, Kang. Rak beda yen kowe ngeboti bab perkara kewajiban, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Nek pancen diperintah karo ratu ya tindakno. Nek pancen aku kudu kon mateni ya aku pateno ora apa-apa, Kang. Sukasrana apa? Duh adikku di Arpadika ya ngopo aku iki menungsa waras ya Sukasrana. Aku iki menungsa isih genep pancandriyaku. Yen to aku iki nganti nyirnakake karo Siadi, apa ora jeneng dosa? Kowe kuwi kadangku sing banget tak tresnani gedhe labuh labetmu karo pun Kakang. Kok nganti Siadi tekaning pati mung jalaran saka pun Kakang kalungguhan milik perkara derajat pangkat. Lho, iki dudu perkara derajat pangkate, Kang. Dudu perkara derajat pangkat ning kewajiban. Iki wis geseh karo derajat pangkat. Nindakake dijibahan kuwi ora mawas. Apa kuwi patih, apa kuwi ratu, apa kuwi wong sudra. Tegese kuwi nindakake hukum lawan pidana. Yen pancen aku kudu entuk pidana ya pidananen. Aku ora ngersula, Kakang. Lahir terus sing batin tuku mbilane karo Kakang Suwantri. Kowe bisuwa kelakon caketan karo ratu, kowe entuk piwulang becik ya tindakno tenan. Budalmu saka pertapan kowe bakal ngupaya kautaman. Kowe nindakake kewajibaning perintahe ratu. Nadyan to kowe kudu natas tarining katresnan. Kuwi jenenge kowe satriya tenan, Kakang. Ora Sukasrana. Aku ora bakal mentala karo Siadi. Wis ayo bali wae, Sukasrana. Ayo bali wis aku ora suwita, ora dadi ngopo, ora dadi patih, ya ora apa-apa wis watone aku. Rerentengan karo Siadi. Ora Sukasrana. Lahir batin aku ora bakal tumindak. Lho, nek ngono tenan. Kowe kleru. Kowe dosa mateni aku ki nek pancen sing niat mateni iki kowe. Kowe dosa, aku ki wis ikhlas, Kakang, wis tulus. Tegese aku iki rampung gawe aku ana ing bebrayan iki. Pancen niatku aku ngrampung kejejiban. Aku gawe senenge atimu lan aku mbiyantu karo kowe bot repotmu supaya kowe bisa kasumbadan sediamu. Tegese gegayuhanku ya wis bisa kelakon. Kowe aja mingkuh, Kang. Nek kowe mingkuh malah kowe bakal cacat jiwa kasatriyan Sukasrana. Aku ora mentala karo Siadi. Galo, Kakang. Ratumu malah mrene. Apa kowe ora wedi? Ah!